Asli mine garing, iki rasane dijamin mantep. Iki gawene gampang, bahane murah. Nah, iki pertama siapke mie kering ini lanjut direbus. Iki nek wis setengah mateng wis dientas ae ngene. Iki bumbune kecap, enek saus tiram, royco karo ladaku iki dicampur dadi siji koyo ngene iki. Nek wis iki tinggal dicampur karo mie sing wis digodhog mau. Nah, iki diulet ngene sampai campur ya bolo. Lanjut siapke bumbu. Iki brambang bawang uyah diulek sampai lembut ngene. Nek wis iki tinggal digongso, nek wis wangi dikei telur sing wis dikobyok ngene. Wis iki tinggal diosreng-osreng sampai ndoke tanek ngene. Nek wis dikei irisan sosis, mari ngono dikei irisan sawi. Lanjut dikongsrang-kongsreng ngene sampai layu opo kuwi sawine. Mari ngono iki mine dilebokne. Nah, sing terakhir ditambahi kecap ben warnane mundhak. Mantep iki engko pokok. Nah, iki karek nunggu mateng wis lengkap. Nah, koyo ngene mine ketok garing. Iki karek ngadai piring, mari ngono engko dikei topping apa ya acar karo lombok abang ini wis jan marai luwe tenan lo dadine koyo ngene bolo. Mine ketok garing iki dijajal sik bismillahirrohmanirrohim. Rasane jan enek pedese enek manise enek gurih peh cocok iki pokoke bolo. Wis iki kena dipangan dhewe utawa kena ge ide usaha sun.